Sinuwun Kresna sampun jugar. Wis Kakang, lah kok aku dadi mapan ning kene? Aku sing nggawa, Dik. Oh. Kowe Antasena? Heeh. Pancen kowe tak amanke ning kene. Diamanke nganti kaya pelaku begal. Lho, pelaku begal iki malah aman, Gong. Lho. Maksudnya aman ki malah ora dicekel, sing dicekel malah sing dibegal. Ah iya, tak begal ae lah sesuk. Wis aja. Begal kan dilindungi negara, ndasmu lah. Ya ora beda karo sing do korupsi kaya to. Sak mesake anakku ki wingi maling rokok rong lencere benjut ndase. Sapa? Anakku. Sapa anakmu sapa to? Si kae sing muni I love you kayak tadi ayu kae. Dedep tidem para bawaning ratri sasodara wis manjer kae muryan tanggo jiwa memandise manggap Sri Narateng dalu Siniwaka Sangjopra tasih gelaran ing Cakrawala winulat ngalangut prandene baksoke bekan saking keng paranggono kang sumi Mas Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra perkencang Warudaya Pak Pong Buk bolong kali jodhe sapa sing gawe nangka basak dikopyok kari beton cahyane kebilang elek ludu lho ya punapi adi kuruni baik dateng pisanipun ingkang raka sidik pangudal-udal nyadong dawuh di damel kaget Kakang anggenipun ngendika kok kados mekaten. Ayo kajengipun. Nyatanipun Kayewangan Suralaya sakmenika nedeng ke Taman Hawa Panas ingkang dipun sababaken lha menika. Para putri-putri menika ingkang sowan wonten ing Kayewangan Suralaya ndadosaken perbawa panas tumraping Kayewangan. Walah pripun niki Guru? Kakang Narada inggih Mboya pangling ingkang prapta menika pun Arimbi Nagagini kelawan Nurangayu. Ha nggih, leres. Ha menika pun Arimbi monggo kadangu. Sawanipun menika wonten wigatos menapa? Kula kelan Paduka Wangadi Pramesti Bathara Guru kapurih midhangetaken. Inggih Kakang, ulun aturi lenggahing prayogi. Sampun boten raksasa. Lantaripun sampun pikantuk sekul kotak menika. Arimbi padha kanthi raja sak prapta kita munggah ing Kayewangan. Nunamit pasang kaliman tapi sinabeta ing ila-ila tinebihna saking siku dendaning Ubathara.
Pukulun sowan kula mboten manggih halangan setunggal punapa kemarin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun. Ya Arimbi ulun tampa. Pangestu ulun wae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi. Pukulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk ing ngabdi naga gini pukulun. Ya naga gini ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani. Sampun sanget anggen kula pundi. Pukulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya urang ayu ulun tampa. Pangestu ulun wae kebat kita tampani. Sampun sanget anggen kula pundi. Banjur apa kang dadi wigatine sajak sowan kita anggembol wigati? Ana wigati apa? Arimbi. Sewu lepati agung pangaksama pukulun, kula menika namung bingung. Jalaran sampun wonten tigang candra, para garwa Jodipati dipun tilar dening Pangeran Werkudara. Kula piyambak mboten mangertosi wonten pundi dunungipun. Sampun ngopadi sarana malah sak mangken ki mboten pinanggih wonten pundi papan dunungipun. Kula bingung, kula laman menika kedah kados pundi angken kula nglampahi. Bu Mas Purnomo Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada menika kados pundi Kakang? Lah dalah. No lelakon kaya ngono kuwi kari dilakoni Arimbi lah kok bingung le nglakoni iki kepiye? Wis lakon kono nglakoni lakon ya adine ya dilakoni. Jeneng lakon mono ora kena kok jeneng kita ngrundel, ngresah, ngresul kuwi mboya kena. Kula menika namung bingung lho pukulun. Bingung-bingunge wong wedok kaya mesa diluputke. Kula niku pun bingung padi wonten pundi durungipun Pangeran Hirya Werkudara kok malah kono nglakoni. Kula niku takon enten pundi durungipun guru laki kula malah kono nglakoni apa? Wong wedok ora kena diluputke ya. Mboten kok perkara wong wedok sing ora kena diluputke. Nanging pancen wong lenang menika nggone salah. Ya, jan wis nganti dewae mbok luputke ya kowe iki ra. Jan aku gumun karo wong wedok ki. Ora jeneng kita, ora widodari liyane. Sak jagat iki padha kabeh tekone. Ngono kok ya. Mbok ya rasa panarimane ku wong wedok. Arimbi, kula wonten dawuh. Jeneng kita kudu nglakoni iki ya padha wae. Kula mriku sonten kayangan menika lho pukulun namung upadi pepajaring manah. Kula mboten kepengin dipun wejang, kula mboten kepengin dipun wulang kados pundi wonten pundi dunungipun Pangeran Werkudara lho pukulun. Oh. Sira pertapaning ngandhita. Oh. Aloraren duren Werni ong mangidul bengok hamangok mangok oh ya ya yen pancen jeneng kita kepengin mangerteni ana ngendi dununging guru laki kita ya Si Werkudara mara jeneng kita katelu ulun kandi bakal ulun paes beneh kelawan pewujudan kita ajeng dimenapake wis bakune jeneng kita manut wae ngestakaken dawuh. Menawi ngaten kula namung kantun derek. Menawi ngaten kula kantun derek. Menawi ngaten kula kantun derek pukulun. Ayo ulun derekake.
Winanti putri ketiga garwa Jedipati nalika semanten kaya-kaya kodrat wis mesthekake kalamun to sangya para garwa Jedipati kedah nglampahi ancasing tekad Sang Hyang Manikmaya namung arsa nedahaken abote pangorbanane wong lanang ingkang sampun dangu Yayi putri dereng saged mangerteni nalika semanten nenggih Sang Dewi Arimbi ingkang den paes wenteh Pandhita Bagus datang kantun Sang Dewi Nagagini miwah Sang Dewi Urangayu den paes dados wujuding gajah wis kasembatan den paes Sang Jagat Girinata Rasa medhar sabda pangandika pindha kombang ngisep madu sarining tawang ngisep madu sarining tawang susah angin nganti nggone Sang Winandita medharna ngelmu kang sanyata mangguliring kasar janan kula pun paes wujud Brahmana kula pun paes wujuding gajah walah niki wong loro sikil nglorong-loro niki Mas Rama Sidam sekaring bawana langgeng ya pancen mangkono Arimbi Nagagini apa dene Urangayu wah edan-edan wah bejo ora entuk nggon wadidang ming sikil tok lha niki buntute mboten kenging dipun nobahaken ya pancen wonge mung loro dadi ya mung sikil ngarep kelawan sikil mburi. Iki. Malane mboten dadak teng tegate ndandak irung. Lajeng kula kinen peparep sinten pukulun jeneng kita. Nggunakno peparep Sang Begawan Jati Wisesa. Kula pun Begawan Jati Wisesa. Ya. Lajeng kewajiban kula kinen menapa jeneng kita mudhune Ngarcapada mbanguna pertapan kengaran Widara Payung. Oh inggih mekaten. Lajeng kula kadhawuhan menapa pun jeneng kita ulun paringi tetenger. Gajah Pinggala dudu. Gajah Kiai Herawana. Oh nggih.
Ngagem Kiai. Iya, ngagem Pak Dalang mboten? Mbuya. Kula pun gajah Kiai Hirawana. Iya. Kewajiban kula menapa? Kewajiban kita beda kelawan Begawan Jatiwasesa ing Widara Payung. Jeneng kita tumuju ana salah sawijining negara kang aran yaiku negara Segara Bumi. Menawi sampun dumugi mrika kula kinen matur menapa nalindraning negara Segara Bumi yaiku Sang Nata Prabu Setigrat jeneng kita matur wae yen to jeneng kita kepengin kawengku garwa dening Sang Prabu Setigrat. Waduh. Napa enten jamak lumrahe to Pungulun? Menungsa kok rabi karo gajah. Nyatane Durna kae rabi karo jaran. Animalis. Nggih, istaken dawuh. Yen mangkono wis padha mangerteni marang tanggung jawaban kewajibane Dewi-dewi Marata Dyagi Budala. Nyuwun pamit Pukulun. Nyuwun pamit Pukulun. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Dadekke gajah niku lho Kakang Narada sampun monggo kula kanthi mirsani sareng-sareng monggo kula dherekaken. Sidam sekaring bawana langgeng mboya panglingkang parapta ing kayuwangan ngundarandir bawana sukma wicara narayana yanata ndrawati amit pasang kali mantabi sinabeta ing ila-ila tinebena saking siku dendhaning Ubathara Pukulun sowan kula wonten ngarsa paduka Sang Mahartika ingrat kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konjuk. Iya. Narayana ulun tampa mboya liwat pangestu ulun wae tampanana. Nok-non sampun sanget anggen kawula mundi. Apa kang dadi wigatine sarta darunane apa jeneng kita prapta ing kayangan. Nyuwun pangapunten. Sepisan menawi kula matur menika lancang angka kalih. Menawi kula matur ugi badhe nguyahi seganten kenging menapa? Paduka Sang Mahartika ingrat inggih Sang Hyang Pada Wenang menika tartentu sampun pirsa dhateng mobah musik ing kawontenaning jagat. Pramila kula kinten boten sandadak kula matur paduka sampun pirsa. Mas Rama Sidam sekaring bawana langgeng. Kresna kula wonten dawuh. Sayekti yen to jeneng kita ngucap kang kaya mangkono. Malah iku kang ndadekake kaluputan kita. Waduh, sewu lepat Agung pangaksami Pukulun. Ya, mboya dadi ngopo?
Ulun pancen mangerteni kananing jagat nanging ibarate ulun iki gawe cangkriman nulya jeneng kita ingkang ambatang cangkriman ulun. Oh mekaten. Iya. Nggih. Menawi mekaten keparing kula badhe matur. Sowan kula menika namung badhe nyuwun dawuhipun Iwang Pikulun padha wenang wonten pundi dunungipun kadang kula pun Werkudara. Awit sampun wonten tigang candra rikanggan sakmangke menika nilar dhateng kaparajan, nilar dhateng kasatriyan. Malah kepara sakmangke mboten namung Werkudara ingkang ical, mboten namung Werkudara ingkang linggar saking negari Ngamarta. Malah kepara ugi garwa Jodipati ugi sami linggar. Menika lajeng mapanipun wonten pundi Pukulun? Oh, Mas Nomo Sidam sekaring bawana langgeng. Ya mbuyamo kalyen to jeneng kita ngupadi ana ngendi dununging Werkudara sarta garwane. Merga pancen jeneng kita kuwi mengku tanggung jawab. Yaiku dadi pujangganing para Pandhawa. Ya, Kresna Narayana. Ulun mesthekke kelamun to laku kita iku wis bener, nanging ulun jarwani ya Narayana. Sayekti Werkudara padene garwane mboya adoh-adoh saka ngarsaning para Pandhawa. Kresna permara remang sumya ngambrang kadi karnane kaswase neng marga hemalatgung miring sang gondo wastret mojo leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah ngestaken dawuh. Menawi mekaten cumeplong rasing manah kula. Kejaba saka iku. Jeneng ulun bakal titip kanugrahan iki paringna ngersaning para Pandhawa sarta kawula sak praja negara Ngamarta. Kanugrahan menapa? Yaiku pengaran Wahyu Kamulyan. Panjenengan ulun uga pirsa kalemunta sak mengko Semar Badranaya. Ndarebeki gegayuhan yaiku mbangun kayangan. Narayana mangerti ya. Sayekti Semar nggone mbangun kayangan iku mungkin arya pawadan supaya dheweke bisa nggayuh kang aran Wahyu Kamulyan iku. Mekaten. Iya. Ngestaken dawuh. Ulun pasrahke wujuding kanugrahan iki. Nulya mudhuna ing jagat. Ulun jaluk aja ngasi tumeka ing praja negara Ngamarta. Nanging yen to jeneng kita ngambah dirgantara nyumurupi ana sawijining papan dunung ingkang katon cumlorot cahyane manter tejane. Ya ing kono Wahyu Kamulyan pinesti bakal kita pasrahake. Nuwun sewu. Menawi ingkang nampi sanes para Pandhawa, wus Kresna jeneng kita mboya usah dadak. Kokeyan pitakon para tadyake tampanana. Menawi ngaten kula ngestaken dawuh Pukulun. Ngatangene ngalanjan akleran dan moncara.
Siswa matur marang Risang Mahayogi Sang Wipra kadiparan mbok menawa kae ingkang dingendikake dening Iwang Pikulun padha wenang ya tak jujuke papan kae. Iwang Candra wis gemlewang ing imbanging cakra wala wancine mos kakat enjing arame swaraning soto kekuluruk sesawaran wetan soroting haruna nalika semanten ingkang mapan wontening negari segara bumi nenggih Sang Prabu Setigrat kekitrang-kitrang yayah lintang Panjalina.
Oh. mawa lindu bumi gonjeng kumaludha guntur gatok kumaludha guntur gatok Pate Jir Jatanaya kula wonten dawuh sinuwun. Piye? Kabul kawusanane. Anggonmu tak utus mboyong putri saka kesatrian Jodipati. Apa ya kasembadan? Waduh sinuwun. Kula pasrah bongkokan menawi kula badhe pun penjahi nggih mboten menapa. Aja muni kowe ora kasil mboyong putri Jodipati. Ya. Mbok ora bengok-bengok neng iki kebonane wong. Wayahe niki wayahe do sahur Mas sampean bengak-bengok neng kebonane wong. Ya wis. Oh nggih. Wis jan wis piye iki kok? Men. Lho pangapunten. Kula gagar wigar tenantuk karya edan. Tuguk wonten dawuh. Kok kaya Pak Kuwawi. Kok Pak Kuwat angger. Pripun sinuwun Prabu Setigrat? Wah, ora lega rasane atiku. Yen to ora aku dhewe sing nguber nyang negara Ngamarta, yen to ora aku dhewe sing marani ning Satriyan Jodipati. Kersanipun. Tak prapate kok. Oh nggih, monggo. Huh. Ha. Ho. Oe oe o. Dumawara mangawawur purahan edan iki ana wujude gajah. Iya, aku wujude gajah. Wah. Sapa aranmu? Sapa ya mau?
Kiai Herawana. Apa kowe kang aran Prabu Setigrat kowe? Yo, pancen aku Prabu Setigrat. Wah, iki calon garwaku. Hei, hei. Ah! Karepmu piye? Nampa dawing dewa. Aku kenen gayuh wahyu kamulyan. Srana aku mbok wengku garwa edan iye. Menungsa ora tatanan. Kowe iki wujude kewan. Kowe iki wujude gajah. Lanang sisan. Sikile 5. Aku ki menungso, aku ki ratu lho, kowe aja ngregon-ngregoni lakuku. Minggir. Minggir nek ora gelem tak pateni. Aku isih nduwe rasa welas asih karo dewa. Wah, edan. Wose kowe gelem ngrabi aku apa ora? Ah, ora. Gelem ngrabi aku apa ora? Ora. Minggir. Minggir ora kowe. Menungso ora tatanan. Wo, lah kowe wis nyelaki dawing dewa. Ora ketang tulung kedheping peninggal, aku kudu dhaup karo kowe wegah. Aku isih waras. Aku isih waras. Aku isih waras. Tulung neh leganono neh. Padha lanange. Kowe kewan. Tulung neh. Dawing dewa ora ketang tulung kedheping peninggal, kowe kudu ngrabeni aku terus kudu nyampuri aku. Wah! Gilane. Gilane. Ah, ora mau tak telale tak gadhe kowe. Ah! Wah! Mabur nyemelangi tenan iki. Wah kok dadi tuyak gajah duduk. Wah, edan wah. Melayu wae aku lek pitulungan. Tulung sawangen. Sawangen aku sinandang rindu. Wah piye Kiai, piye apane? Weruh dhewe. Ratu kae malah melayu ki piye? Wah. Diuyak. Mergo pancen iki dawing dewa. Ha iya. Diuyak sak kecandhake, rak ya iso mabur. Iso. Wah, Laruta saking godha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri Wola ana pendhita manter tejane mbok menawa pancen iki sing keduga kuat nampa kanugrahan kengaran Wahyu Kamulyan
kinarya wangsit pindha kombang isep madu sarining tawang Bung bawana langgeng sinunggi datan awrat ana daya pangaribawa ingkang tak tampa apa ingkang wis manjing ing angganing Begawan Jati Wasesa. Kula nuwun, kula nuwun. Aduh, Penemban, tulung ana aku, Penemban. Genjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ler genjange ngalis risang mawe gandrung Nuwun sewu menika wonten Alendra iya Penemban tulung ana aku ngewel tenan aku Penemban kowe sapa peparapmu Penemban Inggih sinuwun Ing mriki pertapan Widara Payung kula pun Begawan Jati Wasesa. Begawan Jati Wasesa kowe inggih. Wonten wigatos menapa sinuwun lan sinten jejuluk paduka? Aku Prabu Setigrat. Aku Ratu Negara Segara Bumi. Segara Bumi iya Prabu Setigrat iya. Wonten wigatos menapa sinuwun kula menika namung pendhita gunung menapa ugi mokal menawi paduka badhe meguru dhateng kula aja gegeden rumangsa kowe keparat Penemban aku tulung ana Penemban kene tulung ana aku Penemban estu. Piye to kowe iki? Tak kira kaget iki terus sampean yo melu kaget aku. Inggih sinuwun Prabu Setigrat. Iya. Kula pun saged mangertosi. Iya. Terus piye seranane iki? Seranane piye? Nuwun sewu. Gandeng panjenengan sampun rawuh mriki teges panjenengan nyuwun pitulungan kula. Ayo. Menawi kula dawuh supados lumarep wonten ing suwijining papan pernah ingkang namipun Padukuhan Karang Kadempel menapa paduka kersa gelem terus aku nek wis tekan Karang Kadempel aku kudu piye kula aturi sungkem kelawan sewijining putri garwa Jodipati. Nah, apik. Pancen niatku ki ing ngarep aku bakal nguyak utawa bakal mboyong dhewe aku arep nyidra marang putri Jodipati. Malah iki kowe paring dawuh ngono kepasang yo katujeng nginu. Lah kok pas ngono lho ah. Wibawa Prabu Setigrat. Inggih sinuwun. Kula aturi sungkem dhateng Dewi Arimbi ingkang sakmenika mapan ing Karang Kadempel. Yo, jaluk pamit. Yen to sejatine aku kang aran Arimbi.
seka Den Prayitna muire seka balik tanggung jawab neng gawake aku neng THT ngopo dintute rongku dadi ra iso ngambu apa-apa jaba mengambuntut ketoke wis manjing ning jero paru-paru iku asem kira sinuwun Kresna sampun jugar wis Kakang lah kok aku dadi mapane ning kene aku sing nggawa Dik oh kowe Antasena pancen kowe tak amanke ning kene diamanke nganti kaya pelaku begal lho pelaku begal iki malah aman Gong lho maksudnya aman iki malah ora dicekel sing dicekel malah sing dibegal ya tak begal ae lah sesuk wis aja begal kan dilindungi negara ndasmu lah ya ora beda karo sing do korupsi kaya terus sok mesake anakku ki wingi maling rokok rong lencere benjut ndase sapa anakku sapa anakmu sapa to si kae sing muni I love you kayak tadi ayu kae putune Semar nih oh iya guru nyolong rokok rongler jarum super oh benjut sirahe kok lah koruptor kok malah tahanan rumah entuk AC entuk malah ana ani-anine barang ani-ani iki apa sing nggo nganu pari ani-ani iki gembrek gumun aku ana koruptor kok malah dinae kaya ngonoan ya truk pengen ngrasake ya pengen rasa mulya lair ngrantes batinmu pripun aku entuk kanugrahan wahyu kamulyan Kakang nek ngaten pun kasembatan lek kula mbangun kayangan sik aja waton bisa ngucap nek ngaten pun kasembatan lek kula mbangun kayangan ora ngerti kene mah sing ketayalan ora ngerti Sinuwun Darwati ngraga sukma begitu Sinuwun Darwati entuk wahyu kamulyan kok kowe terus iso ngeklaim hak cipta nek kowe wis kelakon bangun kayangan oh kowe syukur ora wis wong nembang kembang rawe dipaidu oh kutut manggung dipiadu paidu semangkean kowe nek ngono kowe iki ora arti wah kowe iki ora arti tak bolani tenan kok kowe iki jebuleke lakone iki Semar bangun kayangan dudu wahyu kamulyan mangendika sing sak nyatane pripun ben kupinge niki krungu niki wah ora mung ngentat-ngentut aku wis ngasil kasembatan gaya wahyu kamulyan nggih niku salah srijine Serana kula le arep bangun kayangan ben kelakon. Nanging ora tak gawa. Lho. Mosok kecer? Ora. Mboten kecer? Ora. Nanging dawing wang miku lun padha wenang. Yen tok ana papan ingkang manrer tejane kudu tak ndeki nulya wahyu tak pasrahke. Oh. Dadi mengkari ngenteni niki. Iya. Rungokno sembedengan Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun Pandhita Kinarya wangsit hadir pindha kombang ngisep madu sarining tawang lho iki rak pendhita mau kae sampean tepang lah ya iki sing tak pasrahe wujuding wahyu kamulyan Kakang sinuwun pun tepangaken kula pun Begawan Jati Wasesa ing wingking saking pertapan Widara Payuk
Inggih leres paduka ingkang sampun paring wahyu kalian kula. Iya Penemban, inggih sinuwun Ndarawati. Penemban Jatiwasesa, inggih Kyai Semar. Ana apa merpeki klanata Ndarawati? Dawuhing dewa. Wahyu kamulyan menika kula mboten kiyat nampi. Ananging ingkang kiyat nampi inggih namung Sang Kilurah Semar Badranaya minangka pamonging agung. Malah sakmangke kula ugi nampi kanugrahan kejawi wahyu kamulyan ugi nampi kanugrahan wahyu pamong sejati. Pasrahna ngersane Kakang Semar inggih Kilurah Semar monggo kula aturi nampi. Mriki Penemban. Bangun kayangan, bangun kayangan. Joget-joget kaya wong kelegan. Ledung. Sampun kula pasrahaken Ki Lurah. Matur nuwun nggih Penemban. Yai Arimbi. Aduh, karo aku. Ori dumawur mangawuwurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso. Wong ayu tak anti-anti jo pijar semaya wae. Aku tresna karo kowe. Ukuraning tresna mono dudu bandha nanging lungiting asmara. Sapa ki, Pak? Embu. Seminggu kataret nyorek jadwalku. Aduh Yai Arimbi. Udu Arimbi sing melek mongko ki Begawan Jatiwasesa. Kok iso iki ngleyang keteke iki. Meneng wae. Ya meneng. Aku meneng wae kok, Pak. Setan. Kowe lambalas kowe. Bocah kok. Gilane parah. Yai Arimbi, kelakon panjang aku njaluk tulung aku diuber-uber gajah. Aku diuber-uber gajah. Njaluk tak rabi mongko gajah lanang. Aku isih lumrah Yai Arimbi. Nyuwun sewu menika rak sinuwun Prabu Setigrat. Lho. Gusti. Kok aku kaya ora pangling suarane. Iki ra suarane Begawan. Lah ngapusi kowe. Wah. Parat. Lungso ra tatanan. Wani ngapusi karo Prabu Setigrat. Suduk kuku Pancanaka. Konangan kowe. Ayo Badar. Ratu barang ki ngopo? Senengane kok gawe lakon. Yo Ben. Pendhita kon tekan kene. Kepuke ndase. Kepuken. Gelem to wis gepuk? Inggih purun Raden. Gur digepuk lho, gelem, enak digepuk. Aku ya sok ngepuk. Werkudara dadi ratu barang. Begawan Jatiwasesa. Wonten dawuh Raden. Wis ngapusi karo aku. Jare ning Karang Kadempel ning Arimbi. Lah kok malah kowe
mbok disawang, Pak. Parfume mamake Kakang Gatotkaca ki ora tau ganti. Ora diambu. Wah, aripe. Dadi pendhita barang ngopo? Dadi ratu barang ngopo? Wong yo ora dibayar kok dadi ratu barang. Ngel-ngelke wong wedok dadak munggah kayangan goleki. Diutus dewa dadi pendhita, pesan dadi pendhita, mardi piadu. Paidu. Syukur. Kon isah-isah kon umbah-umbah. Syukur lah. Ketika kene kon ngusung jangan gori kowe. Kon nggawa blawang sak jangan gorine. Ngel-ngelke anak-anak, ngel-ngelke Pandhawa. Dadi ratu barang. Sesuk iki mikir, sirah ukur 70 kok. Edan. Ndas po gentrong. Sengene simbok lah. Ngerti ra gajah sing uyak-uyak sampean sapa? Sapa? Ayo simbokmu sing loro kuwi, mbok nom kuwi ra. Kaya tegel. Badar ora. Dadak dadi gajah. Uyo dadi gajah nggoleki kowe kuwi. Aku njaluk Torabi iki janjane wangsit sasmita athik. Apa? Sing kae mau ngakon nggawa jangan gori. Terus iki rak loro iki, isine loro iki ketoke. Iki kon isah-isah karo kon ngepel. Kesatrian Jodipati sing keramike kotak-kotak ireng putih kae lho. Kon ngepel. Aku ora tanggungan. Ono kawaidan kabeh. Badar. Inggih. Ndak dadi ratu barang iki ngapa? Ora saminet kuping. Wes. Nek diomongi ku ora terus lunga. Ora malah ngrek. Gatel kok. Hindasmu. Akhirnya aku roh satria gedene semono kok wedine kalih Piyai Putri nggih. Nggih, Ndara nggih. Iya. Mulih karepmu ora karepmu. Biyangane. Ayo mulai. Woi! Aduh. Arep badar ora sampean? Badar ora? Badar. Ya. Dan wis.
karuan. Iblis lanat. Dadi patih barang penak dadi ratu kok. Penjalukane Werkudara. Gek dibayar pinten sampean? Wah, iya urung dibayar jare arep diamplopi kok. Asik gek. Oh, bayaranku. Amplop. Jatasa. Arti kene lagi padu karo bojone. Syukur. Togok. Pun. Lho, kok pun badar? Ben. Nah, ki amplopmu nyo. Nggih, matur nuwun. Minung. Nun. Nyong ki. Apa selawe ki? Kula semengi wis ngerol lho. Ah, wis gelem kuwi, wah gelem ya wis. Nggih. Wah, galak iki. Menang. Kula iki salah napa lho, Den? Sampan padu alih garwa niku ampun dibeto teng panggung. Luwih-luwih nganti ijen ora mangkat. Mung mergo padu alih keng garwa. Aku ra wani ngantemi kowe. Ampun. Semangkean. Kok terus sedakep senengane ora. Mareka den prayitna semurire seka balik titiane gandayane trisunya purnama sasi ya sing kon ngusung blawong ya jangan tewel jangan gori Nek rampungan terope wis diluntung pecah sirahmu. pecahan isine ya mung kricik kaya celengan lah matur nuwun ngapunten nggih den pun damel sampean wirang Aku dhewe sing gawe aku wirang. Ngopo aku dadak dadi ratu barang. Nyesel. kok nyesel kademen apa Getun. Wah, padoni bojo. niku betake tresna kalih sampean. Wong wedok posesif menika. Sok kala mangsanipun tresnanipun sundul ngawian jarene. An beda nek karo aku, Pak. Aku ki ya ngrumangsane nek aku ndoble ngene iki. Gek bojoku ki ayune ra jamak-jamak. Gek bojoku ki ya posesif karo aku. Ki meng betake bojoku ki ngincer pitikku. Pitikmu larang kabeh kok cenan. Ben. Cekap semanten atur kula wong pun entek lakone. Sepisan kula pun kasembadan bangun kayangan ping pindhone. Pun entuk wahyu kamulyan mugi-mugi dayane nyerambahi kawula sak negara Ngamarta. Mandhap dhateng para kawula ing dukuh krajan Pudak Payung Banyumanik Semarang mriki Sri Semara Bumi tansah ngayomi Gusti Allah tansah berkahi. Nah, sip. Cekap semanten atur kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten sedaya kekirangan kula sak rombongan. Kopat janure tuwa menawi lepat nyuwun ngapura. Kecelup santen menawi luput nyuwun pangapunten. Ora nyanti-nyanti ning kono. Lah entek ra sekolah ki keblusuk to.
Blendes kabeh sirahe cangkeme. Hanan neh, danu ra renang sikile kae, puenyor kae. Tiba ke ning kamar eneng e. Dhewe blendas bathuke lambene meh 3 dina ra sekolah. Lah wis dirondap kang wondono lho kuwi, Mang. Wis dirondap kok. Pameran ngrondap. Ngrondap. Nyapa lho? Sek lah. Iki engko nang ngenteni setengah jam ya tikli kan. Ora duwe anu. Letakne iki banyune ciwut. Apa kok resi iki dinge? Ya, ilah. Idai kok reneng mbok Ria mangkat. Lah iya. Lah ora reneng kok mandi urun. Memugi kaya reneng. Ning gone sapa? Nah, kele ngerahke kadadi jiyeplokne gedhi. Tirai Kang Hardi ngaku digani sekresek. Karo anu Pia. Pia mulih ding. Aku si mantune kek bangit. Karo Marmi karo Kang Har dibacoki. Wong le ngerahke diglethukno sing.